jumpa lagi dengan channel maknya hari ini. Klole anu sadoyo komeden lesu njaluk mangan ambek sambel. Laper mak, aku mak laper. Berhubung ora kelan oseng-oseng kates iki. Eh saya ta mangan. Aman. Iki ceritane perbadokan. Oh alah, ayas nyekek. Mbak laut. Mak iki labu siye mopo kates e? Labu coplok. Labu coplok. Lawoe pindang, mak mau sambel pindang. Iki sambel kowe maksud yo wis aja ngomong menen ae. Mak nyambel karo teri, karo pindang, pindange lomu-lomu koyo aku. Ndak awan ora kelan, ndak awan. Ndak awan soalnya ora kelan, soalnya ana tamu yo mak yo. Tamu apa? Tamu Agung mau jere. Ora. Pokoke ora kelan ngene iki. Ora kelan titik semangan iki. Pindang ki semangat pindang Pak Etok berarti. Pak ku ra doyan. Berat sampean to? Aku tak. Sik ya ta. Harus kan gak mangan nganu pindang. Tapi petes ya lah ya ta. Nek grup ae. Tak sik iki grup ae wis. Cangkeme cilik di mbok. Ha, go alang ger ger. Oh salah yo. Sip. Makan tim marah jangan emang tuh mbak sih usang-usangnya kata saya maknya enak koyok daging dagingnya kalah lewat Riz gak makan Riz yuk kerupuknya lali sama mau ditulang maris mantap mantap Kan dhewe. Ya alah aku ndulang pesta dhewe lah, Ci. Mantu mantu. Nyembo dhewe nang ngono. Nene iki pe diet ora sedo malah. Ngongan mangan tok. Lho kurang bentuk lho. Jangan kates ra eh, oseng kates ra wae pedo. Ngiler keteh di petang gue. Aduh. Acur cum. Remuk jeru. Remuk jeru. Kerikan. Eh, pitanya kudu malah. Kusar. Masa? Ah. Jangan jam mulai, lak wengi. Oke. Jam wengi-wengi, sana pakai kok. Mangan yang pinggir kali ngarep omahe mae. Ngombe nih langsung banyu kendi banyu alami. Ya nggo gelas ah. Gak iso ngoprok. Iki mang yo kerupuk ngene mah cucu. Iki mang kok ana ngrampok. Aku lali apa mlebu nggo jeruke lali. Aku menjuru tak golek jeruke selene. Oh disinggahno boleh. Pokoknya kurang imannya kejam banget. Jangan lupa guys, ini sasa pamili dolan. Angger sore dolan rene nek Mas Prei ya ora apa-apa nek gak Prei kowe yo goleki. Ojo lali di subscribe ya mak ya. Salsa family. Linknya ada di deskripsi. Aku yo ora arah deskripsi iki apa, Roy yo mangan. Pedesen. Ora-ora aku. Terus saya nak mangan bar mandang dulu ya. Siap. Kau serak wengi, kau nak udan barang. Soalnya rumah aku ada. 40 menit. Masuk benar rapi wong kene ya ada. Umar lagi anu, nandur jagung lagi ngaku. Ngombe ini banyu kendi. Nah, kat wong desa gak ngarane iya mak yo iki. Ning kota ora seger. Enak ngoklok. Ya saisine tok sa. Ning kotae ora enak paling banyu kendi. Enak. Wong paling teko yo mak yo. Teko tenong. Teko tenong. Ngopi lomong ora enak entake. Dicak njuk mangan. Sausa mau ngenteni wis suwi ta sa.
Rene dek awan. Aja nyuter mau mangan apa kali barang lu anek Pak Kenten. Mangane ning pinggir kali yo Mak yo. Yo karo mangan Mbak gak apa-apa lho. Tak ada mama. Halo. Asoka Deni channel katorene Mak. Jarang. Dek nane aku ngerti channel sama channel Asoka sampean itu ning kono. Sore ra? Nggih. Aku ngontrak jadi foto. Nggih aku ya lho. Ucane untune entek mangan ya bingung golek dalan. Urung-urung copok untune jek. Entoh deh. Aku doya siji entek. Gara-gara ngicipi jangan tet lodong tanganku lotot saiki. Panasen tak pongoh ae. Lah wis ana panas sampean ngicip kok. Lari Mas aku adem tak mut doa metune. Mangane ning pinggir kali ngarepe maknya. Nggih kaline. Ayamnya biar enggak mati. Apa kare iki? Kali sawah. Nah. Sing gabung karo teng sebelah. Aman tutup ae. Hah? Tutup. Tutup. Ya tutup, Bang. Mam. Nah, Mam gerbok. Ndang kok, Sa. Gerbok enak, Sa. Enak apa wong? Enak wae wong. Apa nak wong enak. Tenan. So enak pokoknya mana sampean dolan-dolan nang ndi rasa sungan-sungan ngece aku pokoknya yo. Iya, mergo aku kan yo diyan mangan. Yo bukane diyan mangan ngono ora melindungi mae, be mae gak entek apa be mae. Ora diyan kan nenek aku. Ora dolan mangan wis dikeki mangan, mangan apa pake. Lah jane nek bakso nglirik tapi wong ora duwe duwe. Ya meneng ae mulih. Aku ndek ngroh bakso jan mae kae. Ora duwe. Prei aku. Prei bakole. Tole. Wah, ala bar mangan. Bakole moro. Bakole moro nedeki mae. Prei jane. Jangan opor. Entek, entek tak apa mak? Terik. Ya, aku lagi roh jangan ni jangan terik lagi. Terik kini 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 manuk sing miber kae, dan entek wi tales kumang aku neng ane. Yo jangan opor, jangan tahu kuning nae. Alhamdulillah mak, aku suarek apa mulai? Kau gak sholat sih? Jambek aja. Oh iya aku sholat. Aku juga sarung kok neng jeruk. Ya wes, nek rene gak sarung aja gak nak. Ngubai terus aku kesel tak antemin. Kesalah Mas Umar kan lho delok ndang ngomong kowe. Mas Umar, kapan omae mae? Mae kangen Aris kangen. Teori Aris ayo kangen kangen Mas Umar kapan-kapan dolan rene, apa dolan omahku, salsa family dolan omae Mas Aris manis e. Pintu selalu terbuka. Kayak Mas Umar nek gak di bensin ayo disumbang yo. Lah, Mas Umar langsung ngomong ae. Kok sepulah. Heeh, Mas Umar. Ngono. Apa? Mas Umar ki angel tuturane kok wong bojone kon ngetokno, dadine berteman, ora omong dhewe kaya kucri. Tapi saiki wis diketokno, Mak. Kok di wingi ning sawah mangan berdua wong julang-julangan. Sampai digrong kelas e. Ora, sampai bojone saiki. Wong-wong nek muni kudune ambek bojone dadi berteman. Heeh, tur ben ana lawan maine juga, nah omong-omongan. Aku nek mak bojoku ya tak cus. Ngono. Kada meri aku. Weh, Mas Ari ya, Mas Umar. Mas Umar. Mas Ari yang ada di Klaten. Halo, apa kabar? Mas Ari ya tuh, Mas Ari yang di Klaten. Sore-sore mangan pindang ambek oseng teri, ambek oseng-oseng kates, maknya prei ora kelan. Kayake kok malam saya wengi. Tur aku yo mau pulang, Mae. Pamit. Wayahe wis lingsir wengi. Asih. Asih, Mae. Seran dadari. Asih. Iso nindin Mae somben bumi karo kene. Mulane wis dadari. Asih. Juga nek arep manis e ndang mulane mende. Ya tak titip sakmene ya, Mae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.
subscribe, Aris Manis. Mumpung dolan nggone maknya, sekali-kali yo dolan. Oleh ora oleh ngono, ora oleh diri sapa oleh, tapi yo ndelok-ndelok kahanan nek aku dodol yo ora iso ngatasi. Nek pas preyae tak WO WA. Ora ngarah wong-wong WA maknya ditampa soalnya maknya ki ora iso, isane ngebel, tiba melu. Nek matan WA rong dina lagi tak buka, lah aku sapa Mbah? Apa tuh mbah sunat? Ah, gak aja cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Balik.